tebu sing kapur tanginan saksi bisu sing dadi kenangan prasetyamu kuwi mung kiasan tresnamu saiki wis ilang nang dalan anyar kowe karo sapa aku ngerti dhewe nang ngarepe mata nang dalan anyar kowe karo sapa nang kulon terminal Kertanagara Ngawi terminal Kertanagara ning dalan anyar kowe karo sapa aku ngerti dhewe nang ngarepe mata ning dalan anyar kowe karo sapa ning kulon terminal Kertanagara ning dalan anyar kowe karo sapa aku ngerti dhewe nang ngarepe mata ning dalan anyar kowe karo sapa ning kulon terminal Kertanagara sing ana gulumu saiki wis malih dadi biru luntur kaya tresnamu luntur kaya atimu saiki kowe lali karo aku pasrahke mung kanggo sliramu gedhe rasa tresnaku iya mung kanggo sliramu ra nyono kowe lali karo aku rasane nganti
pamer keneng aku dudu wangi mawar sing tak sawang neng mripatku nanging kowe lali larani wong kaya aku neng ngopo seneng aku yen mung kawin laraku pamer bojo anyar neng ngarepku neng ngopo seneng aku yen mung kawin laraku pamer bojo anyar neng ngarepku swara angin sing ridu ati ngelingake sliramu sing tak tresnani pengen nangis ngetokke aluh neng pipi swara senajan mung ana ngimpi ngalem neng dadaku tambah nono rasa kangen ning atiku ngalem neng aku ben radem kesiram utaning dalu banyu langit sing ana dhuwur kayangan watu gedhe kalingan mendunge udan telesono atine wong sing kasmaran setya janji seprene tansah kelingan ademe gunung Merapi Porba melu krungu swaramu ngomong ke apa ademe gunung Merapi Porba sing neng Langgran Wonosari Yogyakarta udan krimes telesono klambi iki jroning dada ben ra garing ngekep janji ora lames gedene nggonku nresnani nganti kapan aku ora bisa lali anteme gunung Merapi Porba melu krungu swaramu ngomong ke apa ademe
meneh iki pantenan sepu kudu nandang orang kaya mangkene remuk ati iki yen eling janjine orang ngira jebul lame suwae neng ati apa ngene iki sing jenenge korban janji wis sambyar aku kudu kapiye metu ngendi supaya ketemu kowe tresnaku kasasar seneng karo kowe salah nggonku milih pacar wis sambyar loro sing tarasake
sejanjimu jebule mung ngono lambe wis kepaco ambyar koyo ngene ning opo kowe lunga nyiksa aku koyo ngene sapa sing ra gelem yen digawe kuciwa ambyar awas aja padha ngumpul jaga jarak cuci tangan pakai masker ojo lali nyanyuno sing banter jaga jarak cuci tangan pakai masker maju bareng ngelawan corona ben kelanger neng omah wae di rumah saja bersama-sama ayo lawan corona. Buat saudara-saudara semuanya, lebih baik tidak usah mudik dulu. Yang di rumah pastinya semuanya sudah memaklumi demi kesehatan kita semuanya, keluarga kita, tetangga kita, masyarakat semuanya, dan tentunya untuk bangsa dan negara. Matur suwun dulur-dulur rasa mudik. Ma betunduk, ma petungul, virus corona neng opo kowe jedul. Petunduk ama patungul ojo cedak-cedak awas ojo padha ngumpul jaga jarak cuci tangan pakai masker ojo lali nyanyuno sing banter jaga jarak cuci tangan pakai masker maju bareng
pancen klenger neng omah wae di rumah saja bersama-sama ayo lawan corona. Duh Gusti kula ngrasake tekanan ning ati, aku wis nyoba nganggo kata cara nanging hasile isih padha. Tapi aku yakin aku bakal berjuang. Aku yakin suatu saat nanti aku iso gawe ketenangan. Aku seeling weteng luwe mangan ra enak, awak kesel turu ra nyenyak. Sing tak rasake bener-bener lara, sing tak mikirke bener-bener rekoso. Bener-bener lara, sing tak pikirke bener-bener rekoso. Aku